Nuwun inggih. Lajeng Parmaduka Koko Prabu kados pundi? Yayi. Ing atase jeneng sira iku wau sentananing ratu. Mongko wis 3 dina pasawanen ora seba menyang Maespati. Iku suwijining keluputan ingkang kegolong lirwa ing jejibahan. Nanging luwih saka iku Yayi, pun Kakang Wuninga yen to sejatine ing kene ana mendung peteng. Ing kene ana mendung peteng ingkang limputi pertapan Jatisrana. Kepriye mungguh cethane kahanan pertapan Jatisrana iki saputuhe aku mundhut aturira ingkang cetha lan merdika. Aja nganti kebondo dening rasa rika lan pekewuh. Ngelingono lamun to sira iku kejaba satriya praja uga jejering pendhita. Mongko hambeking pendhita mono kudu tansah nggayuh ing pamudaran tegese emoh kebondo ing rasa bungah lan susah. Anane mung kudu sarwa merdika Yayi. Sun tiwengkara kingken ler menguswa kang layon denyelang kang memanise watananira layu kumakucan ranyo maratani Koko Prabu, ingatasipun kula menika setunggaling brahmana, nanging tasih nama titah wantah jebul inggih tasih cerdas ketaman cobining lampahan. Koko Prabu, estunipun sirik lamun kula ngribeti penggalih paduka, nang labet sampun kawis tinggal wonten ing ngarsa paduka paripaksa kula badhe munjuk atur kawontenan ingkang nyata Koko Prabu. Ya iki sing tak arep-arep Yayi. Mara gage aturna aja dirgama sangga runggi lan ewet pakewet. Koko Prabu, sawetawis candra kepengker kula nampi pradulipun salah setunggaling kawula ing Jatisrana ngriki bilih wonten sawenehing tiyang sesemahan ingkang sampun anak-anak bebranahan. Mongko lajeng kebukten bilih ingkang estri kala wau lampah sedheng kaliyan priya sanes. Mongko anggenipun nindakaken lampah cidra mekaten kala wau sampun marambah makaping mboten purun mertobat malah semunipun ngece lan ngina dhateng ingkang jaler. Koko Prabu, tiyang ingkang pradul dhateng kula kala wau lajeng nyuwun pengadilan. Tiyang estri ingkang tumindak sedheng mekaten kala wau nyuwun supados dipun dawahi pidana ingkang murwat. Labet kula menika senajan jejering sentana nanging ugi madheg pendhita. Mila ewuh oyeng pambudi anggen kula badhe minangkani. Ewuh anggen kula badhe netepi dasar adiling kasatriyan. Mongko menawi manut dasar adiling satriya, tiyang estri ingkang boten setya dhateng guru laki menika kedah dipun pidana ingkang awrat. Nanging menawi mituwut wulang kapandhitan, sedaya menungsa menika boten ketang sak glugut mesti nandhang dedosan.
mila kalepatanipun wanita ing mekaten kala wae nggih kedah dipun apunten. Krana sumber pengadilan ingkang sejati menika namung wonten astaning Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang menika Duh Koko Prabu, inggih ngrikalenggan menika tasih jibeg bebeking manah kula dereng saged paring wangsulan dhateng tiyang ingkang gugat perkawis kala wau. Mila sawetahipun babakan menika kula unjukaken, kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi murih prayoginipun. Yayi, kok elok temen lelakon iki. Ning ngene Yai, wis kacetha jroning dasar tata kaprajan Mahespati, dasaring tata kaprajan Mahespati, yaiku ing babagan adil lan bebener ingkang nganggo wewaton hukum lan ganjar. Sapa wae sing nerak angger-anggering negara ora pilih jalma ingkang tetela nandhang luput kudu kapatrapan pidana ingkang sakbobot kelawan kluputane. Kosok baline tumrape wong ingkang gedhe lelabuhane menyang nusa lan bangsa yen kono wajib kudu nampa ganjaran ingkang sakmurwati. Nggih. Pondene tumindak ing adil lan bebener ingkang kababar dadi hukum lan ganjar mau kudu satundha sabilik-bilik sak derajat sak pangkat tegese kudu liwat panimbang panraju lan panaliti ingkang kanthi titi lan titis. Yayi, yen gayuh keadilan ya kudu ada dasar bebener kang sejati, nanging kosok bali yen to ngudi marang bebener ya kudu ada dasar adil. Inggih Koko Prabu kasinggihan dawuh paduka. Ingkang ngono Yayi, tumrap perkara ingkang dadi ature wong Jatisrana mau yen tetela wis kebukten kanthi nyata kang sarta ana wong kang nekseni wong wadon ingkang sedeng kelawan priya liya mangkono mau adile kudu dipidana ingkang timbang kelawan bobot keluputane. Kula nuwun sewu lajeng pidananipun menapa Koko Prabu? Ngene, pernataning negara Mahespati kuno yen nggone laku cidra resmi mau lagi sepisan turta wong mau wis kapok tumuli mertobat gelem sumpah ora bakal mbaleni kluputane meneh, iku pidanane dikethok drijine siji minangka tandha bukti yen to wis nate cacat uripe. Oh mekaten Koko Prabu. Iya. Upami anggenipun lampah bandrek kala wau sampun rambah kaping kalih. Yen diambali nganti rambah kaping pindho, pidanane ora liya kudu dikethok tangane ingkang sisih tengen lan kudu sumpah mertobat ora bakal baleni sega wadang. Nuwun inggih. Salajengipun upami anggenipun lampah bidang wau sampun marambah makaping mongko sampun dipun emutaken wangsul wangsul mboten melu. Malah sangsaya ndodra sajak ngina dhateng ingkang jaler. Nuwun sewu, tiyang estri ingkang kados mekaten kala wau adilipun kedah dipun pidana menapa Koko Prabu? Ora sapa to kuwi? Kok yele kebangetan temen wong wadon kuwi sapa? Perkawis nami badhe kula sengker langkung rumiyin awit mangke mindak ndadosaken lingseming kula warga milah sanak kadangipun pawestri menika kala wau. Yayi, miturut angger-angger pengadilan Mahespati kuno wong wadon ingkang sedeng nganti kebacut kaya mengkono mau kudu diasap nganggo watu nganti mati. Diasap nganggo watu nganti mati. Ngono nggih. Lajeng menawi ngaten kados pundi sesambetanipun kalian kapanditan kula Koko Prabu? Lho, Yayi, mutusi perkara iki kudu pilah. Kudu pilah. Reningpun kakang iki ratu, mongko ratu ngono kudu nindakake adil lan bebener ada dasar kukuming negara kang ana. Mula nek siadi taren pun kakang mengkono mau wangsulaku.
Dene sira yayi kang sira iku brahmana, sira iku pendhita, mongko pendhita mono mung kudu sugih pangapura. Yes mangsa Buddha Siadi, kasatriyan apa kapanditan ingkang bakal mbok tindakake. Watone Siadi aja mangu-mangu, tetep madhep lan mantep. Aduh, Koko Prabu ngaturaken genging panuwun. Estunipun kula nampi sabda paduka ing mekaten sumeplong raosing manah. Ya mung setemene ngene di. Kabeh kuwi sejatine mung gumantung marang kang padha nglakoni. Yen sing lanang wis trima banjur gelem ngapura menyang bojone sing wis kebanjur dioteh-oteh wong mau, tegese kowe milih dalan kabrahmanan. Nanging yen to sing lanang banjur gugat ora trima njaluk pengadilan marang Siadi, sira kudu jejeg jiwaning kasatriyan apa mestine wong wadon kang mengkono mau kudu dipidana ing sak bobot kelawan kaluputane. Aduh, ngaturaken panuwun Koko Prabu. Iki wanci manembah mring Gusti. Aku tak ngampil sanggar palanggatan. Derekno pun Kakang lawan sira yayi wae ning sanggar palanggatan. Iya, Koko Prabu ngestaken dawuh Citrayatna kowe ngentenono ning pepungkuran. Lokna nuli nggih ngestaken dawuh paduka Gusti. Oh, oh, oh. Koko Prabu sesemban kula sampun ndungkap kepareng paduka. Paduka nganti ingkang rayi minggah ing sanggar. Koko Prabu kula pasrah sawetahipun perkawis kula warga Jatisrana. Wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu matang tuna numbak luput. Menapa ing kedah kula tindakaken Koko Prabu. Wetananira layu kumaku jam rahnya maratani
jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat kadangipun Kakang Yayi syukur yen to Siadi wis tanggap marang gatining sedya mula kowe tak kanthi pamrih dimenajana kang padha krungu septene pun Kakang iki wis nggondo arus tumrap lelakone bojomu Yayi Dewi Renuka anggone murang susila rak pacak Raja Ngangger demen lambang asmara kelawan priya liya ya mung merga perkara iki lembut banyu sinaring mula pun Kakang ora wani gegabah kudu sugih pengati-ati Rening musana katrangan ingkang gumathok saka sira Yayi ora ketang netepi pupur-pupur sakwise benjut sak bisa-bisa pun Kakang uga bakal melu rerewang mbok menawa bisa ngenteng-entengi marang penandhangira ngaturaken panuwun sakwise sun limbang jroning penggalih tinemune ingkang nandhang luput ki ora mung Renuka nanging yen ditimbang ngono Siadi kuwi ya salah lepat kula menapa Koko Prabu ngene najan keluputan ya iku ora mbok jarak nanging tetep dadi winih mula bukaning karusakan Yayi wong lanang ingkang wis mengku garwa mono kejaba derbe kewajiban nyukupi kebutuhaning raga nanging uga memardi kebutuhaning jiwa mongko sun wis padhakake sakwise Yayi Wisanggeni peputra loro anakmu Siswandakni lan Jamadagni kowe banjur kesengsem ngelmu kasampurnan rina wengi kingkang mbok udi mung maladi ning meper hawa nepsu nggayuh manising pati njur kowe nganti lali lan nglirwake kewajibane wong lanang ingkang kudu weweh jatining pemarem menyang bojomu ya mung dumadakan garwamu Yayi Renuka iku jebul ewane wong wadon ingkang ora jejeg imane mula dadine ya banjur bubrah kaya mengkene iki Duh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Yayi yen kowe nganggo ngelmu titen wong wedok kok ngliya kuwi mesti ana sebabe siji rasa ora marem liripun upamane ngene sing lanang nalika ketemu didhawuhake mbiyen konangan wis ora joko meneh kuwi ya bisa marakake gendra kaping pindhone umure sing lanang kaceke akeh kuwi ya iso marakake gendra kaping telu sing lanang glombrot ora sregep ngadi salira ora sregep resik awak kuwi ya bisa sing lanang kejem tur pelit ora tau menehi kaya menyang putrine kuwi ya bisa wong wedok liya lan sing lanang ora sentosa awake ora bisa weweh rasa pemarem menyang bojone kuwi ya marake wong wedok glenyeng rono-rono kuwi sing ngokos pisan ping pindho sing ping pindho rasa bosen liripun bosen menyang pawon petuk kuwi menyang latar petuk kuwi menyang emper petuk kuwi suwe-suwe wadah inggih lan ingkang angka 3 ya kuwi rasa sepi merga ana uga ingkang ditinggal sing lanang nganggo wektu kang suwe kuwi bisa marake wong wadon uga medal kaya jaran ucul saking pandengan banjur ana meneh wong wadon ingkang kepengin sugih
Inggih. Lah ingkang pungkasan wong wedok ngono kuwi sok ana uga merga males karo sing lanang. Nggonku ya tau enek wong males ngono. Lah manut panaliten tondo tandane wong wadon nyiwa kuwi eneng. Siji, ora jenjem, ora kerasan ning omah, ora betah ning sisihe bojo. Angger dicedhaki jare mbok rono nyumuk-nyumuki. Wih. Lemah itu jare saiki kringete kok beda. Wih. Banjur ingkang angka loro pitenono. Nek kira-kira bojomu iki sok nyebut-nyebut jenenge wong lanang sedina kliwat ping 10. Lah kuwi mesti eneng apa-apa. Upamane nyebut tato. Wih. Banjur mripate kedap-kedip kerep nyolong polatan yen ana jejering bojo lan dumadakan titenono sak mangsa bojomu mara-mara nggone dandan kok menor. Banjur wiwit goroh marang sing lanang budidaya supaya aja cedhak karo dheweke. Sangsaya suwe sing lanang nggone pisahan lunga saka ing omah kuwi minangka wektu emas kanggone wong wadon kang mengkono mau. Iki manut panaliten. Luweh-luweh yen to wong wadon mau kerep ngalamun. Nggih. Jroning ngalamun mau banjur tato. Mekaten kok ora iya Yayi. Mula kang saka iku kabeh ingkang tak dawuhake mau supaya sira sayi prayitna ing lahir temu sing batin. Aku iki pinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi ingkang menang nepak mbun-mbunane wong sak praja. Aja nganti pun kakang iki kelangan kapercayaning para kawula. Aja nganti para kawula padha unjuk surya njaluk supaya aku mudhun saka dampar. Dinako yen to aku ratu ingkang ora ampek adil. Mila saking menika Duh Koko Prabu anggen kula badhe tumindak ngantos sewuh. Menawi mboten kapatrapan pidana mindah surakipun ingkang sami mboten remen. Amargi mangke lajeng tinarka menawi kukum menipun namung kangge tedak turuning bakul Sambiwara lan wong pandhe galeng. Mongko kula menika rayi paduka menawi garwa kula tumindak sedheng mekaten lajeng boten kapidana. Mongko kawula alit kewala sami dipun pidana pecah. Mindah lo ingkang sami boten remen tinarka menawi mboten adil anggen paduka ngasta panguwas negari Koko Prabu. Sak mengko ngene Yayi. Ayo padha ndum gawe. Reh ning piye wae perkara iki wis kebabaring akeh. Lan sejatine sing padha lambang sari karo bojomu mau jebul para Sentana Mahespati. Kanca-kancaku dhewe. Mula bab pidananing para Sentana mau mengko pun kakang ingkang bakal paring pengadilan. Dene tumrap sira Yayi diwrenaka mangsa Budhawa timbangan sing ngadil saringen sing konci lembut yen to pancen bisa
ditandani marga ditandanana supaya bali marang dalan kang utama jer sak ala alaning titah mengkono ora ketang mung sak menir meksa isih ana becike ewadene pancen bener-bener wis kaya gajah medhot saka ing mantilan mangsa bodho sira yayi timbangan tinimbang jejembri jagat Maespati Purbawasesa tak paringake marang kowe dasare sing dadi algojo ingkang tukang nibakake hukum pati ning negara Maespati ku ora ana liya kejaba mung putramu pribadi si Jamadagni pulo kang saka iku yayi pikir ora ariken jagatmu dhisik wis anggeni sikra kang pala tumingal Prang campa samya medali ler padet wileting kota nang mangkong mangsaniti benjang sangat cimicil wedi nyangit tali wus terus to Surawilaga Koko Prabu padhang tetrawangan raos sing manah kula mangke kula badhe tumindak ya duga-duga digawa sing prayitna ngati-atipun Kakang minta pamit Yayi Penembar Anindita bocah lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero Jamadagni nganti gawe kagetku kowe teka wah suaramu kaya gluduk aku ngaturake bektiku Bobo iya ya nggih ya tak tampa anakku wong Jarot sentosa dodot baumu nganti kaya baune Sang Hyang Yama Jamadagni aku seneng aku bungah ngene nggih anakku lanang kuwi mung loro kowe karo kakangmu Swandagni ya mung padha dene anak lanang kowe karo kakangmu adoh banget bedane ngono apa ya apa-apane sarwa geseh yen kakangmu kae sarwa alus jetmika luruh nek kowe kuwi agal growal-growal tur ora tau gelem basa ora gelem ndodhok gunem amu mentah utuh apa enenge wis kaya ngene iki aku isaku ya ngene iki ya ora dadi apa Swandagni kae seneng dandan nek kowe ora tau jungkatan
tangi turu rambutmu gimbal modal madul kampuhmu mbok suwelke tandang grayangmu kasar dasare ora brai wis pancen kulinaku ngono iya nger ning aku tresna karo kowe mergo kowe duwe pethingan watakmu jujur kendel bandel tur dasare pancen sekti mandraguna mula aku tetep tresna karo kowe jumentak ki iya matur nuwun ya mung rada gelo lan kuciwa rasaku nggih sebabe ya gene nganti seprene kowe urung gelem omah-omah mongko kakangmu Swandakni wis mengku garwa putri saka Indrapura atmajaning Prabu Danu Wasesa Dewi Danu Resmi besok kapan nggonmu rabi Jumedak nyaku selak kepengin momong mantu ngemban putu nggih Jumedak niku rabi yo mbah kok mbah sebabe aku kepengin nyeramakke uripku sak wutuhe kanggo nusa bangsa lan negara iki lho nggih satriya labu negara kuwi ora kudu wadat luwih sampurna mengku garwa jalaran njur ana tetimbangane ana sing dijak nimbang abot entenging pakaryan wong rabi iki penak wong wedok kuwi werna loro piye siji wong wadon sing setya tuhu menyang wong lanang bangun turut menyang wong lanang kuwi marake nentremke wong omah-omah dadi dalaning swarga nanging kosok baline wong wedok sing bedal-bedal kaya jaran ucul kuwi dadi dalaning neraka nyengkakake wong lanang ndang mudar kowe iki nek guneman kok mogol ya nek ngono kowe milih wong wedok sing bangun turut men tentrem uripmu nggih milih wong wedok sing bangun turut mo kok pijermoh wae jaman saiki golek wong wedok sing bangun turut nyang wong lanang larang regane mongko aku ora wani nyang-nyangane lah wong wadon bangun turut kok larang regane tegese nek ora sugih bondo ya kudu duwe pangkat lupute pangkat ya kudu duwe kepinteran mongko aku ngrumangsani kananku kaya ngene aku ora sugih ora pangkat ora pinter dasar ora bagus mula trima ora omah-omah wae tinimbang mengko rabi kleru nggonku milih entuk bojo wong wedok sing seneng ramban wong lanang liya tiwas ngegering ati nyendakke umur jagat wasesaning Bathara anakku nggih anakku ya Jumedak piye bareng kowe ngrembug perkara setya bektining wong wadon menyang wong lanang iki mau mentas wae kengwa rawuh mrene ana apa rening sira iku ana Maespati kene dadi siji-sijining satriya ingkang sinampiran gawean nibakake hukum pati menyang wong-wong Maespati kang bener-bener kebukten luput lan kudu nampa pidana pati ya pancen kuwi gawe aku iki mau ingkang wa tindak mrene wigatine paring dawuh marang pun bapa yen wektu dina iki ana wong wadon ingkang tumindak sedheng kelawan priya liya tegese liyane bojone mongko wis ambal makaping badal saling pitutur wegah nampa warah wong wadon mengkono mau kudu diperjaya dawe wakmu mengkono dening kang kejibah mateni kowe pancen kuwi gawe aku mara kangge kandhakno wong wadon sapa menungsane sing nungsang puyang budine tak wadunge dimen teko pati ning kowe sago pancen kuwi gaweanku nanging tumrap kowe apa ora ewuh rasamu merga nggonmu tumindak krana iki maksih kula warga Pertapan Jatisrana kuwi jejibanku kena ngopo ndak tak sangga rungi yen pancen cetha luput lan kebukten tak patenani kangge kandha sapa wonge ning sago tenan sago tutuhno ngendi wong tak wadunge ning kesagwaning satriya ora kena batal ora kena mindho gawe ora bakal mindho gawe
kandhakno patenane. Wong wadon sing kudu dipidana pati mau ora ana liya kejaba Renuka ibumu. Ya kene kudu babu Renuka ingkang lampa pidana. Kowe mau wis aku. Wah. Apa wis ditimbang diteliti dosane Kanjeng Ibu dene bakal pateni. Turta aku sing kudu mateni sibu. Jurutani. Anane Koko Prabu wis nibake paukuman kang mengkono mau wis ganep. Bukti-bukti mah seksen. Dasare wis medal. Wis ilang rasa kamanungsan ibumu. Mula kang saka kuwi tindakno Jamodagni. Wah. Kene kudu aku sing nindakake kowe mau wis ago. Yen nganti kowe mban cindhe mban siladan iba kaya ngapa lok ing akeh. Kowe arep nganti aja mbok gondeli. Kowe arep nganti ngerti yo. Kae Kanjeng Ibu ingkang nglairake aku lan kowe Yedi. Kowe linga Jamodagni. Jamodagni ora mbok tindake tetel kasatriyanmu. Penjang Kanjeng langit apa katon lir gincang alis risang mawe gandrung barang katulu ukir moyak mayek sangking jas peliwur lemare sang gandrung Dari Sumitra Tanoyo Paranre. Wah. Abot temen sanggane lelakon iki. Nanti bingung rasaku. Sibu kowe ana ngendi, Bu?
kagungan cahyaning rembulan dadari nanging suda ayu memanise satemeh datan kawis tinggal corek ing widodari swara angkup nangka ingkang munya pating kalek miwah cantaka ingkang munya ing balumbang kaya-kaya amoyoki mring Sang Dewi Renuka uja hawa mburu nepsu adol tresna udar pinjunge tenrika datan pekewuh patone antuk jatining pemarep ing wana cengkrama kanggo nganti-anti praptaning satriya saking negari Maespati dadya saking katebian galiah lampahe sigra sinambra mingulak madu kala ulat ketitatet arung kang pamulu halus manis mawe kong cemboto keng hadetek mondorang kong korepan pantes dadya malarkung ing Renuka jiwaning sun mustikaning tilam sari yayi bangkit nenangi asmara lir purna amantesi reseping tyas sukarna dadya tulus nganti lalis ayu kuwi mau tembang iki nanti rawuh malih panjenengan iya pokoknya aku ora iso pisah karo ora bisa aku ngerti yen to akeh para satriya ingkang padha langen banta karo sira wong angen pun kakang trima merga jatining rasa pemarem ya mung ana sira Yayi Renuka ya kakang panipun iya wit ning pinudya kuning kang pengawak Anggonasari Satyarta kang sila pindha Kartika sun remuk dadya sira wong ayu ayo dadi lelumban marih madu kekosok kang sari-sari Renuka sarta palung tengrang
kowe sanggene wis ora gelem paring pangapura jebul kaya ngono tuwindake. Padha murang susila tanpa sing aling-aling. Tanpa nganggo rika pekewo ila rasa. Ora kleru panduluku wis satriya Maespati jangka jebul dadam. Dumawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit kang maguru kangsa tetek kaya butul talak prayoli pinantang kuwi tanpa nganggo sraba-sraba jejak wong ati jengkelang parat apa abam. Aku Jamadagni hayuh ngaku aja mati tanpa aran. Raden Sekti Sora ora melek matamu. Kowe wani tumindak ngrusak pagrayu, ngrusui bojone liyan. Mbah, ora idep dudu perkaramu. Ora minggat keplak pecah dasu.
dasmu tak guroni. Sapa sing ora trima? Alah, wah. Dedeke kliwat ukur Jama Dagni. Ayo aja bebelo. Yen jaluk dawa umur, wah. Hilang nyawamu. Wah. Wah. Hut. Wah. Hut. Wah. Wah. Baik, ah, ah, bah, bah. Hey. Ayo! Wah! Wah! Mremang sok ngarimeng kabubudene kang den bawani budene kang den bawani oh wah yaki piro kae menungso kulangan Jama Dagni ndok ngamun-amun padha bubar salang tunjang yang endi mbokmu mau anakku anakku Jama Dagni aku wis krasa bakal tekan ning lakon iki
Jomodagni. Baburan luka. Bareng aku ketemu kowe atiku remuk kaya dicejuing. Kowe pepundhenku. Kowe sesembahanku. Anakku aku ngerti. Kowe lagi bingung jalane wong nggonmu bakal nindakake. Kowe dadi satriyaning praja. Kowe kudu nibake hukum pati menyang mbokmu. Nanging atimu ora tekan mergo ngeling yen to aku iki ibumu Jomodagni. Kowe aja bingung yo, Ngger. Tetep ana kautaman. Kowe wis agung nindakake wajibing pakaryan. Aku patenono, Ngger. Ibumu wis lila lahir batin. Aku lila yen sing mateni anakku lanang kang tak tresnani. Sucekno jagating kawanitan iki nganggo wadukmu ya, Ger. Ibu aku menungso dudu kewan. Oh, anakku Jomodagni. Ya kene kowe ora mentolo kula. Jejering menungsa aku kesluru dalan buntu. Cetha ibumu wis letih njejembri jagat. Rasaku wis mati, jiwaku kandas. Aji godhong jati garing. Aku dudu ibu kang becik. Aku lila wong bagus. Aja tida-tida sumilak ing pedhot iki ming kudu ditebas nganggo nyawaku. Kowe aja guneman ngono. Nalika ning ngarepe bapak sing ketok mung elek ing tumindakmu. Mula aku saguh tumandang nibake hukum pati. Nanging bareng aku adu arep karo kowe sing nglairake aku. Aku kelingan mbok gembol 9 sasi 10 dina. Kowe nglairke aku notohke nyawa. Wiwit bayi nganti gerang aku mbok openi. Durung nganti pojo-pojo males budi jebul aku kudu mateni kowe. Aku iki menungso, aku dudu kewan. Anakku. Banjur kepiye kang kudu linakonan kula? Kebangetan ora arek jakatku. Baburen uga. Saiki ngene. Sithik edhing karepmu piye?
kowe arep tak delikke ning alas. Aja nganti roh menungso. Ana kono kowe bakal tak gaweke gubuk. Tak pagri rapet. Aja nganti ana kewan galak. Kowe mapan ana kono. Babakan panguripan mengko saben pendak kala mangsa aku sing ngeteri. Ning kowe ora kena lunga saka papan kono nganti teka puputing umurmu. Sawise mengkono kanthi daya sembada aku bakal matur ana ngarepe Bapa Isanggeni. Yen kowe wis tak pateni, bakal tak biawarakake ento Dewi Renuka wis mati. Ya kanthi cara kang tak tindakake mau. Sing tak karepe sithik padha ding kewajiban tak tindakake ning tangane Jamadagni aja nganti kecipratan getihmu. Tegese Renuka ibuku nadyan tak kubonke ning alas nanging isih lestari urip. Tinimbang kowe bali menyang Jatisrana ora urung mung dadi tembang pocapan elek. Anakku. Yo. Yen pancen kuwi sijining dalan kang mbok anggep becik. Pun ibu sarujuk yo ngger. Nanging sawangen kaya ana tlaga ingkang bening banyune. Jamadagni sadurunge aku pisahan karo kowe aku tak sesuci ning tlaga kae yo ngger. Entenono sawetara Jamadagni babur Renuka ya. Nalika semono Sang Dewi Renuka wis wiwit sesuci jejamas rikma. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa manembah mringbang Maha Agung. Nanging sejatine mung golek lenaning Sang Jamadagni. Wis pantok pepuntoning tekad wis katanana dalan pepadhang. Tubuning ngolamuning kang putra kirang prayitna. Dewi Renuka sigra ngunus patrem. Suduk salira butul walikat pecah Sang Dewi. Kuwanda kumambanging toya. Oh. Ibu. Ibu. Wong bagus siwa pijet sinamber gelap jakating Sang Jamadagni. Remuk-rempuh tatas rontang ranting kambahing wiyoga kaprawasing kingkin. Ibu ingkang dadya lantaraning gesangya Sang Jamadagni sirna nglimpe sang putra kinasih gilang-gilang kuwandane akutah ludira. Tatkala sarsa Sang Dewi Renuka ingkang rasa dadya tok sumbring jejember mendung ireng sinela kilat dadit sesautan miwah pocahing manuk bence brebeki talingan kolek tuwu miwah kokok beluk ingkang amethuk layon
kaya-kaya mbedah jantunging Sang Jamadagni dadi kagiat sotaning griya. Oh. Aku luka kowe mati tenan. Kowe mati tenan aku luka. Apa wis anggeni? Jalukna kapura mbokku.